Mbae mesti nunggu di depan pintu. Tak gawakno godho karo lapis. Apa itu? Godho karo lapis. Apa? Lapis. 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 Lapis? Heeh. Oh. Piro kuwi? 2000. Hah? 2000. Enggak aku. 3000. Ora ono 2000. 3000. Lek rewel-rewel ditutuk ambek entong iki. Lah bengi. Iki kok mulai enak iki kena gawe sikep iki, gawe jimat. Duit cilik ae. Padha ae iki lho. Iku 2000 pas iku wis. Iku wis. Wis pas. Kudu kuning iki kan enek lho. Ndak tahu ana sing kuning malian. Malih ndak tahu ana. Lho, wis. Wis pas. Wis pas. Kurang. Ndak. Pas wis. Pas. Apa iki? Lapis. Karo godho. Gak go op. Iku. Gak go apa kowe? Hah? Kok kan gowo sawut ngene kok lho enak. Sawut iya. Nak goreng tahu. Kok iso nek kene. Perih arek sing dodo teko kidul kok lho. Arek kudungan kok lho. Sopo? Ora tau liwat saiki lho. Sopo arek kudungan ndak ro aku. Wedok berarti lek kudungan. Wong liyane iki gak enek kan. Ndono iki. Ya mbo, menapa? Kurang kowe. Ndak pas. Budale ya. Tak budal aku. Kerupuk sing kuning kok gak ono kaya winginan iku. Abang, ijo. Apa iki? Ya katane kok kidul lho, gak enek lho. Ya marine enten ono. Arek kudungan ka lho. Sing ndi ndak ro aku ya. Kan biasane nggawa sawut, nggawa. Ndak ro. Budal aku wis. Kerupuk kuning ndak ono.